Sarapan bolo. Iki menune nggih garingan bolo. Ora ana sayure. Enak iki seneng garingan iki. Pengen garingan wae. Iki menune apa iki? Lele goreng bolo. Lele goreng iki tahu bakso. Iki apa meneh iki kering. Nah, kering tempe sing masak Ibu Negara bolo. Oke bolo dicicip sik bolo. Apa iki bolo? Ketok enak iki nganu. Kering tempene. Bismillahirrahmanirrahim. Apek bolo, apek. Malah. Rasane pol bola asli. Rasane ini tempene. Bumbune merasa. Mantap. Abek maning bolo abek. Cocok.